Andri nanti lah. Karo karo Budi sapa? Budi. karo sapa Anam Mbah Samsul karo misalnya ambil Anam nih kadang teh Anam kan wangi. Halo. Jagungmu payu pira lek? Jagungmu payu pira? Pira? 14. Jagung ora payu kok. Lah iya nggonku apa nyende pawolon. Sisuk jatah ngepek ya. Sisuk jatah ngepek ya. Dan gua makannya aku mah mbok tawani kok nggawa jagungmu ora ya. Anu mau. Apa jenenge? Gua esuk ngepek kok ngono mah. Sama kali. Mat, Kau kok jelale. Oleh sapa? Klip kali. Oleh jo. neng. Neng, nero bayaran. Ya. Buang. Buang kopi membuang. Jelek Tak tadi diri paling. Ya iya. Mas tak kira menmu payu 2000 ngono kok. 1500 ki ya wis bonyok ya. 400 iki. Paling ora ki 2000 ngono. Ya iya kan iya. lah kon piye yo kabeh ya. Iki kudu anu nang piye. Benang iki. Olahraga ki anune kok yo kuwi mau kok. Piye piye. Kabeh di kudune dimulai kuwi nanti mau praktek mas ngono rasa. Mayan. Tak kira kayu. Manus ah. Ora ada belum. Ora payu kok. Anjani kok. Bener. Lah ngono mah. Pacek nandur kono mah. Termasuk apa nih mah ngono mah. Ngono mah termasuk apa nak? Garap kono mah. Tapi dia mah jatah sapa rek kono. Nara ini nara oka orang ini Demang.
Tandur, para tanduri warah lah. Lagi ulur. Kalau tan yang ngono, udah timbang nganggur. Mungkin wak sebari kacang. Cang ijo, bar pari ngono. Yuk, pas cek nganu mau, cek ono parine mau. Ngembak, kecil ngembak toh. Ya, jadi disedot dulu terus dipirno kacang ngono kok. Dengan dia carane wis gak rabuk jane kowe. Ini 30.000 kok iki. Ini kacang 30.000. Plong kilo disebarno kok ora tak nganu kok. 5 kilo. 150 dhewe. 150. Prapat ini wong ngendi jane. Wong kidulan karo luar kuwi beda ya. Yo. Yang mau duit Pak Tanta, nek latihan dulu. Masih tuh nanti dah. Hah? Sing ngono nanti. Iya. Hah, ngarep nih. Ini burika. Enggak. Ngarep nih. Nak catat. Anu penting iki Enggak, sono di ngarep nih. Lu. Lu kan ngono bulur jagung ae. Jagung manuk. Oh, kowe nyedot neh. Angel. Cukup ya. Menurutmu tak sebar untuk tanggal selikur mau kok. Cuma yang nyemprot itu. Yo wes sama. Ayo.
Bate kacang apa Pak? Sipin. Dari lomba ambion. Hah? Anaknya lomba ambion. Ya pindah. Mau nak produk ini nih. Oh, wis kan nang kudu. Begini. Tidak nang kudu napa? Manajemen. Nah, anu. Heeh. Manajemen. Setahun. Transfer pembelian ini nih. Badan. Di apa nih kita? Tahun ini. Angkatan Selawe. Angkatan Selawe. Berarti diraju ngomong. Heeh. Itu yang nama terus. Emang PJT Onjuwangi, Pak? Oh, kapan? Oro. Aku jasa nang PJT anu rasa tenan. Apa? Anu ya, ngadrak. Sugesti kok. Ya di Japani mau. Ora yo pikiranmu sugesti iki pikiran dhewe kok. Mana kurang. Enteng terusan. Dengan sugestimu. Saya kira rusak, saya Bakarang Romo ya anu dukun anu ya di apa? Ya di Japani barang. Yang terima wili ya terima.
Out. Lawan India belum kalah kok. Dia kalah. Nah, Nah iya Thailand itu dia belum kalah. Kenapa? Korea kayak 3 kali kayak. Nah, tapi Korea kalau Qatar ya memang atas. Tahan ya, Bro.
Gusto. Kita ambil. Bisa datang semua. Sempurna ya, Bro. Sempurna. Wih ngetotne lanang Agung ya? Di Indonesia. Dasar tendamnya Agung. Nah, sing iki sapa iki? mau paling. Ini harga kok. Bete roti pacek wong duwene sing cek nganu Seno.
Ndak. Ya kalah. Blok barang. Saya Kurawi. Saya Kura. Apa deh? Lanjut. Apa terus? Ya. Tuh.